Kembang popong sari mulat kembang popong pancrate rerek yungen tumelung wirian ora-ora kulawan Sawise lenggahe prayoga ora ngira babar pisah yen to Kaki Semar Badranaya rawuh ana ing Dresila geni ing kono yen Kaki Semar Badranaya kuwi yen ora perlu pangelamu yen to Dresila giri kanggepen ing kayangane Kaki Semar Badranaya lan kono aja nganti basa karaku yen to ora padha dadi mamomong mung gari mangsa bodho kaki keget-keget sak crita mel-mel iya ya mbok kepiye wae ketoke rada ora dok bulane pratitis tembune oh iya ya sepanjang kene tanggep kaya aku mati mbok kepiye wae kopi ini ngendi iki? Mengko tak gaweke kopi ngomong ngono. Oh, sampun apa Kaki Semar Badranaya? Ngene ya. Misal ini aku bakal matur yen tono luput sing gedhe pangapurane. Ya wis ora gak apa. Jalan Mlembuk iki pancen sambung rapat piran magepokan marang wong tuamu ya kuwi Ndara Janaka. Lho, babagan apa Kaki Semar Badranaya? Ngemu sejarah. Sejarah kang wis bisa lakon. Ngene ya. Rikala semana wong tuamu iku tapa talak brata ana ing Indrawila keparap pegawan ciptaning yo minta lah ngono gane saking suwene nganti kupeh panggoda pancana klebu dewa-dewa dewa semono ora bisa juga anggone tapa satemah pun Bathara Indra bisa nemoni wujud Bathara Indra ora membo-membo wujud liya Wisana paring dawuh marang wong atuwamu yaiku didhawuhi juga anggone tapa lan disuwune prisa apa kang dadi panyuwunmu ngono
Ngono. Lah sabanjure bapakmu bisa juga sono darbe panuwunan. Ing kengangka sepisan yaiku kemenangan perang Baratayuda sing angka 2 Pandhawa utuh. Ngono. Wis cukup. Janaka sampun ya iki buku tak tutup. Lah sono Bathara Indra njaluk pinta srayang jalan ning kayangan ana beda. Yaiku ana kraman. Yaiku wujuding rayaksa. Yaiku niwata kawaca. Lah sabanjure Bathara Indra lagi sabi marang bapakmu tak cerai lan aku takon karo wong tuamu Ndara Janaka panjenengan badhe nyuwun apa yaiku kemenangan perang Baratayuda sing angka 2 Pandhawa utuh rumangsa kuciwa lah kasunyatane bapakmu tak takoni ing atase panjenengan punika jungkir jempal paribasan sikil Gusti Rasana Gusikir bakal ngrebut kamukten lan kamulyaning negara Ngastina. Lah kok anak-anak sampeyan boten disunati kesalahanipun gak malah Pandhawa utuh lah mboten ginanipun. Dadi aku luput cetok luput. Yo kepiye Kakang Semabadana ditututi Bathara Indra ketututan. Wis ana ing ngono lah ana apa? Janaka nututi karo aku. Nggih kula badhe sepisan malih. Wujude apa? Nggih menika para putra-putra Pandhawa utuh buku wis tak tutup. Monggo barang ngene iki nek ditutup ora dikapak-kapake, ora iso. Kejaba nek dibuka iki bebas. Gale ditutup lang tumuli tawang-tawang wis megani mungsa bodho banjur kundur ana ing kayangan kepiye Kakang Semar ampanan kaya mangkene ya aku mungsa luput marang anak-anakku ampun Mas lan kuwatir kula iki mriko piye iki lah ngajengane Kakang Semar Bathara oh iya jaluk pahit lah kok senengane pahit. Dicumbuke karo uripku. Karo uripku ya pahit. Lah sabanjure tumuli munggah ning kayangan niwata kawaca bisa dibrasta kemungkinan pati. Sabanjure bisa jauh karo Supraba. Lah tekan peputra lah tekan seprene lah kok lali ora bisa netepi marang janjine karo aku. Dadi pamama kuwi abot tak kandhani. Yen ana klera-klerune pamama aku sing dadi uman-uman aku sing dadi parang cucuan. Nanging yen ana benere lan bisa tumindak jujur sing tak omong paling ora ming oleh pangalembono. Ora oleh apa-apa aku. Weh jajal, bayangno kuwi. Nganti tekan sepene urung. Bapakmu nutupi janjine karo aku. Sudah mungkin kersane Kaki Semar Bathara, aku bakal munggah ana Darantir Bawana. Ngadhep dengan sang Iwang padha wenang. Oh iya juga nyata pancen kaya ngono malah kebenaran aku bakal melu. Perlu apa? Mau bakat aku besok yen to aku ana kedadian perang Baratayuda itu banjur kepiye? Yen to pancen aku dadi senopati aku musuh sapa yen ora kudu kepiye dadi putra ing Madukara. Oh ayo mangsa bodho. Wong gari mangsa bodho yen kaya mengkono. Ayo tuturi kang dadi lakuku bebarengan ana ing Darantir Bawana. Kaya
menit barang. Ngirit. Ojo wasran kuwate Kaki Semar Badrana. Tak tututi lakumu. Kaki Semar Badrana iki senajan tawa sepuh nanging lakune yo klebu banter. Ilang tak kedhepake senajan kepi wae mesti tinututan lha iki. Aku ana ing aku wujute yaksa kok nyolowo abdi temen lakune. Jajak tak petune iki buta iki kok gitu. Aduh lakuku iki ana satriya cilik sapa kowe saka kadohan tasawang tejare manter sak dolan pandugaku ana dewa ngejawantah bareng tak celak-celaki jebulane kowe Wingi cilik mau boleh melaku bering-bering. Oh, boleh. Lah kok iki cepeng kowe kalah. Kowe yen tok takon aku ganti takon sapa kowe? Yaksa dewa. Sopo kowe? Ojo ngaku yen kowe wong Tayuban. Sanggeni, sanggeni. Anandi arep Rang Wirata. Mengko karep apa? Awe rusaing Wirata. Para wadyabala, para kawula bakal tak dukumbo. Beda trah karo kancane dhewe. Yen kuku aku bali aja tok bacutake apa kang dadi urusanmu. Wani balekke karo aku. Yen to pancen kuwi badreng bakal ana Wirata iso ngalahke Wisanggeni.
Munggane mangsa bodho nanging yen kowe ora bisa ngalahke karo aku do takon dosa senajan to wujudmu gedhe dhuwur. Nyampluk siramu ora bakal mindon gaweni wah. Saindet sioku tatas gulumu kowe keparang. Babar pisan. Ketok wonge cilik jebulane cengkilik. Nyampluk piling aku, mak brepet. Rasane pedes ora umum. Kaya omongane yo pedes. Wong kaya ngono kae srawungane opeh. Ning ora desmu mbahku babar blas. Wis rasa gendang-gendeng yen pancen wani mrene wah gelundungi momot-momot bangkemu patur digdaya. Aku dhewe mungsuh karo wong cilik ngono kae dhewe ora mikir. Ping pindho banting, cokot, getak bablas. Mulai balik cepete ora jamu.
wis kok pripit tak tundung lunga balik meneh. Mulai tak mitik. Wis tak gendang-gendeng mrene. Yen tak pungkasi ora bakal rampung kanthi omah ngono kocapuk. Matekat digerak pamungkas. Ingriku katane mah panulira satemah Raden Sangkring Den Ketak bablas tan wenten tabeti sumusul marang Kaki Semar Bodho naya wonten ing kayangan dalan Dipawa. Kajaya langening Wanatri tumuwa kang anut ngongso megaring sarwa Puspita ambaban kegondo sarining kembang lagat podo detikangan yen ora tunggu tak undurake bakal mendon gawene kang dadi lakuku banding wis bisa mundur lan tak kedepake aku bakal rancak lakuku tumeka negara Wirata bakal tak dadekake sisang ora bali angler pawaning kang sinowati
pati gawe gelap nanayong tatsrusudiro Serajan kepiye tata tentrem Brawirata klebu para wadya bala buta cetakon dosa susang karo balik negaramu.